Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam babagya wilujeng kunjuk dumateng para kadang kinasih Sutrisno Budaya. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng pebagian kalian warga paguyuban seni karawitan campur sari Sri Yase CS. Ingkang tasik kawengku kalian ning Sri Yase Yesiska. Ingkang mijil saking laladan Kepuh Rejo Kecamatan Kudu Kadipaten Jombang. Para kadang kinasih Sutrisno Budaya sakderengipun panjenengan yang mirsani pasugatan ingkang badhe kawula aturaken sumangga. Sareng-sareng kita pidhangetaken unggulipun kiro ingkang kairing kumandange gongso Kyai Linteng Sageti. Thank you.
Thank you.
pat poro ratri wangi sepi dadi saksi Yeah.
wong ayu ojo tumawo ati bingung mong tansah amperong lebu tak neda giling lon yen tak pikir terus ke gelarong gelarong sarung jagung thank you.
kembang tresnamu ilang musro. Apa kabeh pacoban urip iki kowe natoni atiku, aku tenan lelakon sing tak sangga bunga
Aku orang bakalan
Bandung iki. Aku